Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Iki pemirsa ya, eh, aktivitas di pagi hari iki mang mae gedupian kaprah. Pokoro andi kan masuk iki jam 1 siang pemirsa. Tapi iki jere ke omah ya minimal jam 12-an. Lah, dek iki duwe inisiatif pengen ning Solo pemirsa yo ape resign dadine ben istilahnya kok ben apa kuwi nek ngarani secara terhormat ngene iki lho pemirsa mesti pamitan apik-apik kaya ngono soalnya kan lebune iki yo apik-apik sing kedua yo ben maune sing kerja sisone iku lho pemirsa ben gak sia-sia. Jadi iki urung mangkat pemirsa. Soale iki mu tak kandhani tak kon jam 5. Tak kon jam 5 wis tak gawakno bekal. Terpaksa ya pemirsa blongkroh kabeh soale urung diberesi. Iki yang arep digawa rono. Jadi sekalian iki tak kandhani iki wayahe udan-udan ya pemirsa. Wayahe udan-udane tak kon ngloloni. Soalnya iki aduh. Iki mau ben padang tak buka. Soalnya iki adoh pemirsa, nek ngloloni kok mah jam 5 kan kotok kono jam 8 mbok setengah 8 kaya ngono. Lah engko nek langsung balik kan iso ngatasi tok omah meneh ki pas jatahe dheke mlebu kaya ngono. Cuma iki dekne sik ning omah pemirsa. Iki lagi sarapan. Mau ya tak gremengi. Soalnya iki wayahe udan kaya sing ngambek make wenginane dijak rono ki kok perkiraan yo meleset kono setengah 4 malah mandore wis gak ono pemirsa. Jadi iki sembuh iki Mas Andi. Mbok piye iki kok kaya ngono. Lambene nek rusuh. Atine. Oh. Ya wis. Mbok pindah berarti. Mang gak wis tak lebokno sisih kene. Go. Njopo emang. Oh, ya wis. Lho mumbruk kabeh pokoke angger anu dingklek diberesi genten mase genten adine ya perono neh mantele mang wis ning jero lho ya lah kok nggawa kuwi bere Gue kono tau. ning pom bensin apa ning masjid Jami iso lah lah kowe pokoke ndi lah ndek iki jo ning dingklekno e mbok klimprukno ning dingklek apa lah ning kono wis bar diumbah lho padahal mak ndek iki lho dinggo ya klimpruk kowe wis dikandani kon jewer kok hati-hati nek numpak iki lho jam piro jam 6 ya jam piro hah hah setengah 7 kowe iki lho nek omong asih bener lho Di masa setengah 7 kuwi jaket mbok go sisan sabar tasem ndi tase ndi oh lali neh ta wis pokoke engko uglek-uglek jam 8 dhewe ya Aku. Masker ndi? hah Masker. ning tas ijo nok
Kamar sementel tas ijo ki lho, Ndi. Andi ki ora dagake malah iso nyengek adine leh kowe. Heran, nek gak usil kenapa leh? Bapak melok kurang tok. Wong padu mah mbok cengek rek. Enek-enek ae. Wong sekolah nek melok pura kaya ape ndi e. Kuwi sing mbokku ketoke sing cilik ndi jakete. Coba kena dibuka yo. Kena. Jajal lah ra kena. Kowe nek iso yo kena. Jajal lah. Lah jere makmu gak oleh melok kok gak iso buka. Kan aja mbok petelo tenanan. Wis. Hati-hati. Engko ning kono rasa loran leren. Ning kos langsung pamit ngono ae. Nggutak wektu kaya ndek ngenane ora kuwi. Modelem kaya wis. Muga mbok enggokno sik. Ana alon nek Pak. Dalan beda. Yo. Mudah-mudahan sampai tujuan dengan selamat ya pemirsa. Kene alangan apa-apa. Nek budal ning perjalanane ya pemirsa. Andi ki piye yo? Aku kadang nek ngrasakno ki yo bungkel dhewe pemirsa. Wis dinik-nik saurunge ki lho pemirsa, wis dinik-nik tak gulung yo. Wis dinik-nik nek jam sakmene muni iya. Giliran mangkat ki lho wis jam piro ki mang. Sembuh iki pemirsa. Karepe ki yo nggo eman. Mlebune apik-apik, pamit yo kudune apik-apik. Ben mergawe ning ndi ki ben berkah ngono lho pemirsa. Jenenge menungso ya pemirsa gak ngerti tah ki lomboke make rubuh ketrak barat. Kono barat ora pemirsa. Wah, lomboke make apik pemirsa sok karek. Ngutiki. Tuh. Lemu. Nek ora dioklek-oklek. Muga-muga munduh akeh. Ijo. Ape tak watuni wedi nek kunting pemirsa dadi tak ben sik. Ben model gede dhisik. Yes pemirsa yang ini ya. Nanti kita lanjut. Indah mandi. Ayo. Loket. Kenapa tidak Mas Santi kok? Mau. Oke. Tak beresane. Buruan. Ayo. Say. Yuk. Ayo dah. Ayo. Ayo tangi. Loh. Ayo tangi. Gage wingi kok nek gak diberesi mak iki sik tetep ngene. Kowe nek tangi bledas ngono rek. Wis diwarai nek tangi turu kon beresi yo bledas. Nah. Dik, wi mau Mas Andi wis ngabari mae. Wis ngabari mae nek wis tekan Solo pemirsa yo. Iki ndek mau nek ngabari ki tok Solo iki Indomaret Solo kuwi jam 7 punjul seprapat pemirsa. Seprapat apa 45 setengah 8 lah pemirsa.
Jadi Mas Andi tok kono tok Solo jam 7:30. Terus balik meneh tapi iki mau yo ngirimi kuwi pemirsa napa kuwi jenenge ngirimi gambar foto ya pemirsa ambek dhek nggawa map ki wis tekan pabrik tapi nek sing kuwi gak ngerti jam piro lah ora suwe kan dibalesi mae ya pemirsa tak balesi piye le ngono tapi Mas Andi ki gak bales-balesi ndelalah alhamdulillah ki balesine ki jam 12:30 pemirsa balesine ki 12:30 kondo nek wis tekan Cepu jadi DE langsung kerja pemirsa langsung ning tempat kerjaan jadi aku bayangno ki ngene pemirsa awake kesele kaya apa cara meno kuwi ya kok omah mau mangkate ki tak kon jam 5 tapi nek gak salah mau sekitar setengah 6 boh jam setengah 6 punjul seprapat lah pemirsa ya tekan omah kuwi wis pokok iki diiga-igo lah pemirsa kan jam 1 kan Mas Andi kudu wis ana ning pekerjaane kene dadine yo diatur dhewe delalah ki mau ngabari ki alhamdulillah pemirsa mae yo wis gak pikiran nemen-nemen ya pemirsa soalnya ki wayahe udan ngerceh adeke perjalanan iki adoh jadi dikabari ki mau mae wis alhamdulillah wis ayem banget wis cara mono wis tujuane Mas Andi wis iso ning Solo neh pemirsa mbah hasile piye mae urung dikabari secara detail ya pemirsa soalnya mau trimo mau dikabari mape kuwi maulah pemirsa cara mono surat sing dienggo resign mau untuk seterusnya kan Mas Andi urung mulai ya pemirsa langsung kerja jadi gak ngerti ya hasilnya ning Solo mau tapi sing penting kan Mas Andi wis secara ngarene apik-apikan pemirsa ya ngomong apa enake nek golek sing luwih edak saka omah jadi gak iku pemirsa gak ning ongkos gak cara meno mangan iki ya awor mae gak masak dhewe intine ngono jadi luwih penak cedhak omah lah pemirsa ya daripada ado-ado cuma iki nek pengen pengalaman kan intine ngerti nek ning adoh kuwi mau iso mandiri pemirsa yo iso ngrasakno iki lho rekosane wong golek dhuwit dienggo mangan dienggo butuhan kaya ngono tapi wong isih bocah isih enom ya pikirane kemungkinan ora tok semono pemirsa yo dadi yo wis kaya kuwi kaya ngono kuwi mau pemirsa dadi alhamdulillah mae wis ayem wis dikabari nek Mas Andi wis tekan Cepu meneh wis kerja dadi ya wis intine wis keburu pemirsa ya. Ya wis pemirsa cukup sakmenahe iki mau videone ya pemirsa. Mae sekalian ngabari soalnya mau ki yo apa makate ki yah mono. Mak iki wong anangan engko ngatasi pora wektune iso tok Cepu neh pora. Wedine iki mae nek udan kreceh kaya pas mae melu ning Solo mau. Winginane ora mau, winginane kae iki ngantek mangkat ngantek balik mulih ki udan ae pemirsa. Wis pemirsa tak tutup sakmenehe videone mae. Dina iki nek salah omong, tingkah laku, perbuatan keluargane Mak Legini Family. Mak Legini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak kabeh, terima kasih yang selalu mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan kesehatan, kelancaran rezeki, dijauhkan dari marah bahaya. Pokoknya donga dinunga, doa baik kembali baik ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Mak Legini Family.